mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terakhir ngantos 190. Nggih, monggo mungkin man kasih biar. Nggih. Sakniki 191. Nggih, kula riyen mangke diwangsuli. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Waqtuluhum haitsu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. 2 3. Waqtuluhum haitsu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum wal fitnatu asyaddu minal qatl min haitsu akhrajukum wal fitnatu asyaddu minal qatl wala tuqatiluhum 'indal masjidil harami hatta yuqatilukum fi. 2 3. Wala tuqatiluhum 'indal masjidil harami hatta yuqatilukum fi. Fa in qataluukum faqtuluhum kadzalika jazaa'ul kafirin. Fa in intahaw fa innallaha ghafurur rahim. Fa in intahaw fa innallaha ghafurur rahim. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakunad dinu lillah. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakunad dinu lillah. Fa in intahaw fala 'udwana illa 'alal zalimin. Fa in intahaw fala 'udwana illa 'alal zalimin. Asy-syahrul haramu bisy-syahril harami wal hurumatu qisas. Asy-syahrul haramu bisy-syahril harami wal hurumatu qisas. Monggo langsung mawon. Faman i'tada 'alaikum fa'tadu 'alaihi bimithli ma'tada 'alaikum. Faman i'tada 'alaikum fa'tadu 'alaihi bimithli ma'tada 'alaikum. Wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahlukah.
1, 2, 3. Wa anfiqu biaidikum ila tahlukah wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin wa atimmul hajja wal umrata lillah وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى مِنْ رَأْسِهِ فَفِدْيَةٌ ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج 1, 2, 3 فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب
عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب صدق الله. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumuhi amadana bi asrarihi wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu an, hadis diriwayataken saking Abi Hurairah radhiyallahu an. Qala dawuh sapa Abu Hurairah, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku taba gelem tobat sapa man qabla an tatlu'a dalem sadurunge yen to muncul
apa asyamsu srengenge min maghribiha saking surupe syamsu taba mongko nrimo tobat sapa Allah alaihi ing atase man rawahu Muslim. Oh niki kita tasik ngaos kitab Riyadhus Shalihin tasik bab masalah taubat nggih. Niki hadise kelewatan iki. Wa an Abi Musa Abdullah bin Qais al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala innallaha ta'ala sak temene Allah taala iku ya besutu benggangaken sapa Allah ya dahu ing astane Allah. Ha niki ampun difahami Allah enggak ada tangan ya ampun sampai. Yes. Niki seakan-akan seperti kaya ngoten iki. Bilaili ing dalem wengi. Liyatuba supaya nrimo tobat sapa Allah supaya taubat nggih. Liyatuba supaya taubat. Sapa musiun nahari. Wong sing gawe elek ing dalem wayah rina, ing dalem wayah awan. Wayab sutulan benggangaken sapa Allah ya dawu ing astane Allah binari ing dalem waktu awan. Liyatuba supaya taubat sapa musiul laili wong sing gawe elek ing dalem wayah wengi. Hatta tatlu ing dalem sehingga muncul apa syamsu srengenge min maghribiha saking surupe srengenge. Pun. Niki kita simbahas tentang taubat. Dados taubat niku kali Allah diwingi hukume wajib. Mboten angsal ditunda-tunda. Tiyang niku nek nunda taubat justru malah ngangelno mati. Tur malah kematiane niku berpotensi sedone suul khotimah. Mergo wayah urip niku nunda-nunda. Makane tobat mboten nusah ngenteni tuwa, ngenteni sepuh, ngenteni wis duwe anak, putu, ngenteni kap sugih barang. Pokoke tobat dilampahi setiap waktu. Setiap waktu. Mboten usah ngenteni dalu. Malahan ngenteni dalu mboten usah. Saiki kemotan langsung tobat. Nah, diwingi kula aturaken nek masalah salat tobat lah niku urusan cara. Nek cara lah niku ya pancen dhewe-dhewe nek namine salat taubat. Tapi nek taubate piyambak mboten enten batasan wektu. Mbok tangi turu langsung tobat mboten napa-napa. Mbok wayah het tobat mboten masalah. Kadang kan tiyang aku gak tobat sik engko. Kan leren salat tobat sik aku jek prei ora oleh nunda tobat. Langsung mawon. Eling langsung tobat. Carane sing paling simpel nggih niku ngathah-ngathahaken maos istighfar. Pun niku mboten enten syarat niku. Mboten enten syarat. Nggih kejaba sangat kecil niku lho sing mboten angsal dilampahi ten ngene kamar mandi. Niku tok. Saliyane niku umpama ten kamar mandi tobat terus tapi dibatin istighfar mboten masalah. Dadi eling langsung nang tobat. Tur tobate mboten usah ngenteni dosa. Aku dina iki gak salah apa-apa. Pakku iku sing salah wae. Aku isuk iki murang-muring ae. Iku gara-gara pake. Nek aku ya ora salah. Nek kita kan gak gelem ngaku salah nggih. Apa maneh wong wedok kok ngaku salah, emoh aku ora salah kok. Kok ngaku salah. Mboten. Dadi ra usah ngenteni tuwa, ra usah nunda-nunda, tur ra usah ngenteni salah. Karena dawuh Kanjeng Nabi setiap anak Adam itu pasti duwe kesalahan. Cuma rumangsa enek sing mboten rumangsa. Enek sing krasa, ana sing mboten krasa. Maka setiap waktu dikengkendang tobat. Karena tobat niku mangke enten nggih. Mangke tobat niku dinteni sampai napa niku dijemputi ajal. Nggih niku yughur-ghir ngoten nggih tenggorokan. Makane sadurunge nyawane tutuk tenggorokan tasik seger buger ngenten iki enggal-enggal tobat. Carane nggih monggo. Nek umpami lagi waktune dalu, semisan kali salat dalu nggih monggo kali nglampahi salat tobat. Monggo dilampahi. Umpami kok wancine tidak memungkinkan untuk ngelaksana salat ya sing paling gampang nggih ngata-ngataken maos istighfar. Dadi carane
tobat itu mboten namung setunggal cara. Sing penting niku lho dik wingi rumangsa getun nggih, ngelereni oleh dosa terus rumangsa getun terus janji mboten baleni. Kok dene sak mantune kok terus keblondrok utawa kepreset kok baleni malih nggih tobat malih. Boten langsung aku kok ternyata baleni maneh kok aku timbang diarani mbujuki kalih Allah wis mesisan ra usah tobat. Ojo niku godane setan. Godane setan wonten. Kalih setan dikandani, "Tiwas kowe tobat wingi." Saiki dibaleni neh ngono kok. Tiwas kowe. Kowe berarti nggawe dolanan Allah. Kowe berarti ngeremehno Allah. Wis ora usah tobat ta. Ya iku godane setan. Godane setan ku pancen mboten pengin kita taubat. Ben kita matine mati suul khotimah. Tujuane setan matine kita suul khotimah. Ben supaya setan duwe kanca akeh ten kene neraka. Makane nek setan niku mboten saged ngafirno kita, sak minimal-minimale misine setan ndadekno kita matine suul khotimah. Ben tetep mangke ngancani ten neraka, cuma suwi gelise mangke urusane Allah. Tapi kan cara ngono setan wis lumayan berhasil ngoten. Iso njegurno ten neraka. Makanya mboten usah ditunda-tunda. Bahkan ten mriki diaturaken Allah niku selalu membuka lebar-lebar pintu taubatnya, baik di siang maupun di malam hari. Kangge sing tobat sepanjang hari, sepanjang siang, terus dalune pengen tobat, monggo kali Allah ditampi. Mboten diusir kali Allah. Wah niki kan Masya Allah nggih. Beda sangat kali kita. Itu sangat kali makhluk. Nek kali makhluk mbok kita nglakoni dosa kok bolan-balik. Pisane nglakoni elek wis dieling, eling. Biyen kowe tau ngene sih karo aku. Saiki kok maling golek utangan nang aku. Ras dia aku. Nah, akhire wong iku kan nek terus dawuh kiai kula, menungso iku diapi ping 1000 karo dieleki ping pisan sing dielek-elek ngelekine pisane niku sing dieling-eling elek diapiki ping 1000 dieleki sepisan sing dieling-eling elek. Wah dadi masyaallah. Nah makane lek kali menungso wis jelas putus asa. Mangkane taubate enggal ten Allah. Nah cuma dhewe wingi enten nek umpami urusane karo menungso ya kudu njaluk sepuro, njaluk ikhlas, njaluk halal tenggene padha-padha menungso. Nggih kanthi kita sekuat tenaga nek umpami kok piyambake mboten nyepuro nggih mboten usah terus ndoding aku njaluk sepuro, kowe kok gak nyepuro, kowe sing dosa mlebu neraka kowe. Ya ora usah ngono. Piyambake mboten nyepuro niku hake piyambake. Mboten napa-napa. Wong mboten nyepuro mboten masalah. Pokoke sing dituntuten kita kan kita nyuwun sepuro kanthi ikhlas, kanthi tenanan. Mboten guyonan. Kita tenanan njaluk sepuro. Wis supaya sampeyan nyepuro aku mbok kono apa wis, aku gelem wis. Lho nggih. Mboten napa-napa. Walah nggih. Rumiyin niku enten film gitu. Tapi niki kangge angen-angen masalah tobat nggih bener. Enten film. India nek mboten salah. Kula biyen senengan ndelok India. Koyane sampai saiki koyane. Nggih sing apik-apik to, sing nyar-nyar mboten sing lawas-lawas niku, kayak Amitabh Bachchan. Ngono-ngono iku. Lah enten tiyang ten film niku diadopsi kali film Indonesia nggih. Indonesia enek sing rada mirip. Kula nanti ningali. Dadi enek wong lanang cah nom-noman iku senengane nggawe dolanan wong wedok. Kono-kono dipacari diputusno, akhirnya kecewa sampai gulung-gulung. Sing kono dijanjeni nikah ditinggal. Sing kono dijanjeni ngene terus ditinggal. Dadi ngecewakno wong wedok kuwatah. Dilalah piyambake niku demen karo tiyang estri. Ternyata tiyang estri ngerti nek piyambake niku rumiyin gawe dolanan wong wedok. Playboy ini istilah yo ro bareng. Terus disanjangi kali sing wedok. Aku ora gelem karo kowe nek kowe gorong oleh sepurane wong wedok sing tau mbok larani. Langsung Bu. Karena saking demene kali sing wong wedok niki akhire
mantane setunggal-setunggal niku didugeni njaluk sepuro. Wes ya ora sudi sing anu, aku mbok tinggalno mbiyen ngene. Iya. Wes akhire sampai udan-udan direwangi sampai kepanasan kudanan terus nang omahe sampai memohon wis. Ya nek pengin oleh sepuraku ndang kono. Resik-resik coba sih, resik-resik omah. Digadulinan karo sing wedoke. Digadulan rono akhirnya gal setunggal purun nyepuro, terus balik nang sing wedok niki. Nah, niku salah satune kaya ngonten niku. Dadi umpama kita kok duwe salah karo wong, nek pancen njaluk sepurane saestu ya wani berkorban kaya ngonten niku. Tapi ya sing seimbang nggih, wis ya klek umpama masalah utang ya utange disaur ngoten. Wis aku mbiyen tau nglarani sampean, mbiyen sampean tau tak fitnah nang ngarepe wong akeh sampe wong sak kampung umpama napa pribasane wong kampung gak seneng nang ngene sampean mergo omonganku, sangka aku sing ngomong. Lah ndane perasaane tiyang sing iya aku mbiyen digedhingi karo wong sak kampung gara-gara cangkeme sampean. Bahkan sing digedhingi ora trimo aku tok, sampai bojoku sampai anak-anakku digedhingi wong sak kampung dene lorone ngono. Niku kabeh njaluk kabeh nyepuro kan abot lho. Kabeh nyepuro kan abot. Maka terus umpama piyambake nuntut wis nek pengin sampean oleh pangapuraku, coba berangkang kene sampai kauman umpama. Ya kudu ngoten. Nek panjen pengin tenanan di sepuro nggih ngoten niku. Nah, tapi Allah mboten ngoten niku. Apike Allah ngoten niku. Mbok gedene kaya apa kita njaluk pangapura ten Allah lindik-lindike paribasane nang jero slimut. Nah, kape sare niki lho, kape sare isin lek nangis didelok wong, isin lek sembayang guguk-guguk engko diarani njaluk apa-apa macem-macem. Akhire sadurunge sare aku ndelok mumpung aku jek urip, mumpung turuku jek gurung keblabasan mati, aku tak njaluk tobat ten Allah ditutupi karo ngeling-eling dosane, njaluk sepuro ten Allah. Nggih istighfar ngoten. Sampai keturun niku Allah pun bunga air-air Mas. Kali Allah kene nduk. Kene lek masyaallah. Iya heeh. Udah jenengan bayang nek ngoten. Enek sing kaya ngoten rasane masyaallah. Niku kan ibarati sampai kaya anak duwe salah gedene kaya apa balik nang wong tuwa. Sing wong tuwa niki wong tuwa sing apian, wong tuwa sing mboten dendaman. Wong tuwa sing selalu membuka lebar-lebar rumah dan tangannya untuk anak kesayangan. Dadi kita niku dadi kawulane Allah, pemane wong Islam niku dadi kesayangane Allah. Aja wong Islam. Tiang kafir ritek wis. Kafir ritek ket mulai lahir procot sangka bapak ibu sing non muslim sing kafir. Gawe dosa gede-gede luar biasa. Dilalah kabeh mati. Niku njaluk sepuro nang Allah. Trimo mek maca syahadat. Gelem nyadari, gelem ngiyakini ngimani Allah, trimo maca syahadat. Sakles mati niku kalih Allah wis ditampani sing dosane pirang-pirang tahun kafir wis diilangi kali Allah. Makane Islam nu enggak ada slogan, enggak ada hadis niku al Islamu ya'lu wala yu'la alai. Islam itu paling dhuwur, ora iso didhuwuri malih mboten saged, soalé wis paling puncak. Terus Islam niku tiyang sing mlebu Islam niku menghapus dosa-dosa yang terdahulu. Dadi wong lek kafir kaya wau nggih kafir sing murni ket mulai cilik terus sekali mlebet manjing Islam kanthi maca syahadat niku dosa-dosa kafir sing syarat-syarat sing urusan kali Allah jelas nggih mboten kali menungso niku kali Allah dihapus. Masuk saking bungane gawe dosa mulai isuk sampai sore dinteni dalune ayo rene ayo nang tobat rene gawe dosa mulai surup sampai isuke dinteni Allah dintosi Allah ayo rene ndang tobat ndang leren ayo. Dadi Allah selalu ngawe-ngawe kita nimbali kita kangge taubat. Nah niku sampai kon terus niki nggih sami sing hadis niki wau nggih sami bahwa Allah niku ngentosi taubate kawulane nek gawe tobat isu dinteni sampai
dalu dinteni. Gawe dosa dalu dinteni sampai isu. Jadi bahkan ketika kita nggawe dosa niku kita tatik diakoni kawulane Allah. Ayo rene ndang leren. Wis leren wis leren ayo dieling-eling maneh dieling. Niku Allah kanthi ngemutaken nek sakjane kita dibuka hijab iki, masyaallah. Allah carane ngemutaken wong sing kate maksiat terus lagi nglakoni maksiat. Kale sak mantune nglakoni maksiat iku kuwatah sanget pengilingi Allah. Allah ngirim berbagai pengingat supaya mencegah kita nglakoni maksiat. Terus nek pas iku keblabasan kita nglakoni maksiat dan dikongkon ngelereni. Terus nek maksiat niku pun mantun, mari maksiat niku kongkon ndang tobat nang Allah. Allah ngirim pengingat niku berapa banyak? Masyaallah. Contoh pengingatane Allah niku umur. Pengingatane Allah. Terus diketokno kali Allah, tiyang nek kabeh nglakoni maksiat niku kali Allah enek sing diongel-ongel. Kate nglakoni maksiat tuh enek sing diongel-ongel. Contohnya ngapunten cah nom-noman kate nglakoni maksiat dijak kancane mabuk umpami. Kali Allah diongel-ongel. Ongel-ongel apa? Wong mabuk iku butuh duit, nggih, butuh tumbas. Tur tumbase minuman memabukkan ora koyo tumbas es teh. Sak nggon-nggon enek nggih kan. Jenengan tumbas es teh sak nggon-nggon enek, medal titik ketok tuku es teh. Lah barang koyo ngono kan mboten sembarangan tuku. Leren adorono. Ngono leren nyelintung aja sampai ngerti wong. Niku kan wis carane Allah bahwa nglakoni maksiat itu sakjane dalane angel. Dalane berduri. Dalane niku lika-liku, tapi wong ku tetep gelem nglakoni maksiat mergo disurung karo setan. Ditarik kali hawa nafsu. Dadi hawa nafsu kali setan niku nawarik terus. Ayo rapopo. Gawe dhuwit rapopo. Gak duwe dhuwit ngadol apa-apa. Apa sing kena didol kono didol. Ora ana sing didol, yo njupuk wae sapa kuno. Wae ibuke apa wae pake apa wae dulure. Jenengan tingali masyaallah. Mari ngono golek warunge iku nang kono ono, nang sine kentekan, golek nang Rambe. Rambe kentekan golek nang Jogorogo. Dibelani wong jenenge wis pengin maksiat. Kali Allah diangel, nek kita kan mboten. Kate nglakoni ketaatan, contone salat. Kowe enak kali Allah. Pokoke kongkon wudu terus kongkon salat beres kan. Wudu malah jenengan ten pancuran kene, ten jeding kene, gawe botol dicurno ya kene. Panggonane sairang-irang. Jenengan medal ketemu anur, medal titik nang musala kula at-taqwa ya gak masalah. Wakeh. Dadi Allah buka lebar-lebar dalan taat, dalan ibadah, dialusno ditolno kali Allah. Cara gampangane digawe tol, dalane taat, dalane ibadah. Tapi wong-wong angah rasa-rasen lewat dalan tol malah. Malah lewate sing dalan maksiat sing berduri niku wae. Dalane cilik berduri menggak-menggok glundak-glunduk, tapi tetep dilakukan mergo wau disurung kali setan, dikurung kali hawa nafsu. Tapi Allah nggih mboten ketelasan cara. Allah mboten mungkin kalah kali iblis kali setan kali ono mboten Allah mboten. Nek kita saged kalah. Nek kita niku sok-sok ya menang, akhirnya dadi ibadah. Tapi sok-sok ya kalah, akhirnya ngetutno hawa nafsu nuruti setan akhirnya ketarik ngoten niku. Tapi Allah mboten kentekan akal. Nek kawulaku takjak ngibadah ra kene, coba pas wae mari maksiat, engko mari maksiat ndang tak tarik nglakoni tobat. Kali Allah ngoten. Dadi Allah mboten nate terus kaya dendam nang kawulane mboten nate. Bahkan sampai mati oritet. Kok umpama matine niku suul khotimah. Terus tenggene akhirat itu kali Allah disiksa. Niku disiksane mboten mergo Allah dendam karo wong mboten. Niku mergo akibate dhek mempertanggungjawabkan amale dhewe. Nah istilah niku adlullah, keadilan Allah. Allah kan adil, sing apik ya diwales apik, sing elek ya diwales elek. Bukan karena Allah geding, mboten. Nah dadi bukan terus karena akhir nek tiyang geding masyaallah nggih. Tiyang geding niku kesalahan cilik dianggap gede. Ndelan tingali bawang putih, bawang merah. Wis dikongkon umbah-umbah.
Isa-isa nyapu ngepel. Ana reget titik diuring-uring padahal wis ngelakoni perintahe. Mergo piyambake duwe denda. Dihingga kesalahan cilik tetep dianggap gede. Nek Allah mboten. Allah niku fair. Allah niku adil. Nek apik ya diwales apik, apike titik diwales akeh. Apik akeh diwales tambah akeh. Eleke titik ya diwales titik. Eleke akeh diwales akeh. Allah iku wis fair pokoke. Makane mboten enten ceritane Allah ten kene akhirat benjing dendam. Justru menungso benjing ten akhirat itu wisin karepe dhewe karo Allah. Mergo bukan masalah gede cilik dosa mboten. Tapi karena ya Allah betapa Allah niku pun belani kula. Pun nulungi kula, pun maringi hidayah kita pirang-pirang. Pun menakno kita ngibadah, tapi kok aku tambah milih dalan maksiat. Niku getune ra heran. Dadi mboten nyalahne Allah, itu justru nyalahno kegoblokane dhewe. Nah niku menungso. Pun Wan Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma anin Nabi sang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Kanjeng Nabi innallaha sak temene Allah azza wa jalla iku yakbalu nerima tobat iku nerima sapa Allah taubatal abdi ing taubate kawula malam yughir selagine durung nyawane tutuk tenggorokan. Rawahu At-Tirmidzi wa qala hadisun hasan. Nah niki wau niki nek dawuh Kyai kula ten kene syarah hadis niku enten urutane. Awale niku kan Allah ndhawuhaken ten kene Kanjeng Nabi, umatmu tak kei waktu setahun sadurunge mati kudu wis tobat. Setahun sadurunge mati kudu wis tobat. Nek setahun sadurunge mati kok gurung tobat, matine mati suul khotimah. Dadi waktune antara kematian kali tobat niku dikei deadline, dikei batas setahun sadurunge mati. Dadi umpama kok ditakdir matine 2026 Januari umpame. Maka 2020 Januari kudu wis tobat. Lah lek umpama Februari jek nglakoni maksiat, ya kali Allah. Lah makane iku. Makane iku kali Allah wah niku diaturaken kan Kanjeng Nabi. Oh masyaallah niki makane kita mboten enten alasan kita mboten demen Allah, mboten demen Kanjeng Nabi, mboten enten alasan. Karena Kanjeng Nabi mbelani kita. Lho ya Allah, lah umatku yo ngesakne no. Nek dikeki waktu semono. Wah umatku iki setahun ya jek akeh sing maksiat, sakgurunge mati akeh sing jek maksiat. Mbok nggih jenengan tambahi malih aja setahun to. Ya wis, saulan sadurunge mati kudu wis tobat. Umpami matine Juni kudu wis tobat. Lho ya Allah jek aduh iku saulan wis dikenek digawe maksiat pirang-pirang iku pisan. Nggih ampun sakmonten lah, kok nggih tambahi malih. Ya wis sedina sadurunge mati kudu wis tobat. Nek matine 24 jam. Dadi nek matine umpama saiki dina Selasa, Senin wingi kudu wis tobat. Walah ya Allah, jek nakal. Jek akeh wong sing nakal wonten niku. Mboten sakit ya Allah jenengan tambahi malih. Ditambahi malih. Nek mboten salah awali setahun terus 40 dina mboten salah. 40 dina terus sak wulan apa terus 1 hari. Nah niku akhirnya terus ya wis setengah hari. Setengah hari. Dadi nek matine sore, isuk subuh kudu wis tobat. Yo mboten ya Allah jenengan tambahi malih. Ya wis nek ngono niki nyang-nyangan kare Allah luar biasa niki. Padha karo Allah ngenyang jumlah salat. Nggih. Tapi niku kan berdasarkan rekomendasi sangka Nabi Musa. Lek niki mboten. Niki karena Kanjeng Nabi pun ngertos piyambak umatku yo belere kaya ngene. Dikeki waktu setahun ora ngarah kuat, saulan sedina ora ngarah kuat. Njaluk maneh ya Allah. Ya wis pokoke nek sikile wis anget. Dadi nyawane wis dijabut, wis metu teko niki apa jenenge mata kaki. Nah, mata kaki wis mulai dadi ngisore adem, sikile adem, kentole kok anget.
Nah, kan enten sing ngono, wah iki wis mulai mlaku nyawane. Ana sing ibaratnya sampe ngono. Iki anget-anget. Nah, iku lek wis mulai njabut, maka tak kei deadline terakhir tobat. Ampun ya Allah, tambahi malih wektale ya Allah. Kirang sakmono. Ya wis sampai nyawane tenggene dengkul. Juk njaluk tambahan ya Allah. Sampai nyawane nang weteng. Tambah malih ya Allah. Sampai nyawane tenggene tenggorok yughurgir niku. Nggih pun ya Allah, pun kula ikhlas niku. Iku mboten saged nambah malih ndi mate wis. Soale kan wis tutuk mriki niku terakhir saged muni lafaz Allah. Karena nek wis pun lewat mboten saged pun. Pun mboten saged ngucap lafaz Allah niki tasik umpami enten tasik saged. Tapi ya dengan usaha yang jeripaya. Makane kali Kanjeng Nabi wis pokoke Allah bakal nerima tobat kawula. Terbuka lebar-lebar pintu taubat malam yuhur gitu. Sadurunge nyawa dumugi tenggene tenggoro. Nah, ampun, mumpung dibuka lebar-lebar, monggo enggal mlebet ngoten. Nah, kita monggo enggal mlebet. Wis dengan kesadaran penuh wis tobat ya Allah, kula leren ya Allah. Leren dari maksiat napa lek jenengan kemutan jenis kemaksiatan jenengan imut-imut aku duwe kemaksiatan iki, aku duwe kemaksiatan ngene. Jenengan leren dari kemaksiatan tersebut. Spesifik nih. Tapi nek umpama pun kula dari segala maksiat ya Allah, kula tak leren. Kula mboten ngertos, kula mboten sadar maksiat kula pundi mawon, jenis napa mawon. Pokoke kula dari segala maksiat kula leren, kula tobat ya Allah. Niku sah mboten napa-napa. Kok dene mangkane wau umpama kok sak matune tobat terus kita polah malih, terus nakal malih, terus mbaleni malih. Nggih mboten napa-napa, Bu, tidak membatalkan tobat yang pertama. Artine cara ngono gampangane wong nek mari dibusek, engko terus kok nulis gawe coretan malih, ya kan karek ngusep maneh kan ngoten. Makane cara ngono menungso niku nyekel busek niku aja sampai ucul. Dadi sak kala-kala kok nglakoni nggih setipe niku nek umpama kok nglakoni maksiat dosa lang enggal dibusek. Makane selalu mendawamkan utawa istiqomah ngene kita nglampahi zikir termasuk zikir istighfar. Wa anzir ibni Khubais qala ataitu niku rada dawa niku kula waos Arabe mangke kula terangaken. Niku pun kula tulis mriku. Wa anzir bin Khubais qala ataitu nomor 7 nggih sing dawa niku. Qala ataitu Sofwan bin Asal radhiyallahu anhu as'alu 'anil maski 'anil alal khufaini faqala ma ja'a bika ya zir faqultu ibtigha al ilmi faqala innal malaikata tad'u ajnihataha li talibil ilmi ridon bima yatlubu faqultu innahu qad hakka fi sadri al masku 'alal khufaini ba'dal ghaid wal baul wa kuntu imra'an min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam fajitu as'aluka hal sami'tahu yadhkuru fi dzalika syai'an qala na'am kana ya'muruna idza kunna safron aw musafirina alla nangzi'a khifafana salasata ayyamin wa layaliyahunna illa min janabatin lakin min ghaitin wa bulin wa naumin faqultu hal sami'tu yadhkuru fil hawa syai'an qala na'am kunna ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi safarin fa baina nahnu 'indahu idnadahu a'rabiyyun bi sautin lahu jahwariyin ya Muhammad fa ajabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahwan min sautihi faqultu lahu wa yahaka ughdud min sautik fa innaka 'indan nabi sallallahu alaihi wasallam wa qad nuhita an hadza faqala wallahi la aghdudu qala al-arabi al-mar'u yuhibbul qauma walamma yalhaq bihim qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-mar'u ma'a man ahabba yaumal qiyamah. Fama zala yuhaddithuna hatta dzakara baban minal maghribi masiratu ardihi aw yasiru raqib fi ardihi arba'ina aw sab'ina aman qala Sufyan ahadur ruah qibala syam khalaqahu Allah ta'ala yauma khalaqas samawati wal arda maftuhan litaubah niki la yughlaqu hatta tatlu asyamsu minhu. Dawa-dawa pucuke nang ngene intine taubat ten ngene pucuk tok ya intine enten sahabate Kanjeng Nabi niki tanglet masalah al-masku 'alal khufaini. Masku 'alal khufaini iki tengene fikih niki termasuk mlebu tengene bab rukhsa, tengene bab wudu. Tiang nek wudu normal niku kan
wajah niku dibaso, sing wajib-wajib nggih, wajah dibaso, tangan niku dibaso, kepala diusap, kemudian kaki dibaso, sing kena kulite sikil, kaki. Nah, tapi enten rukhsah, enten keringanan. Nek tiyang niku kok lunga, umpama tiyang niku kok ngangge sepatu muzah. Sepatu muzah niku sepatu kulit sing boten nembus nggih, boten nembus ten gene balik kulit niku sing sampai nutupi ten mata kaki. Nggih, pokoke sepatu niku biasane nek ten Arab enten sing sadyan ngoten model teko kulit niku. Dadi niku nek umpama kenek toya niku mboten tembus ten gene balike. Dadi ditelesi ngenten ten balike mboten tembus. Kulit lah nggih. Kulit lah ngoten nggih. Ya kaya parasut nggih, model kaya parasut. Nah, niku sing nutupi sampai ndukure mata kaki. Nah, tiyang nek pun mandi besar atau wudu terus ngangge sepatu muzah ngoten niku karena musim dingin nggih. Mereka nek musim dinginnya kan ekstrim, luar biasa. Maka ngangge sepatu niku mboten kedinginan. Maka nek umpame mantun ngangge sepatu niku terus batal, maka wudune wajah niku dibaso kaya biasa, tangan dibaso kaya biasa, kepala diusap, terus sikil mboten usah nyopok sepatu. Dadi toya napa astane tok ditelesi kedhik terus diusapno ndukure sepatu tok. Ndukure tok mboten usah ngandhapi, ndukure tok. Terus salate ngangge sepatu. Ngoten. Dadi sare ngangge sepatu karena saking dinginnya. Niku nek ten griya niku oleh ngangge sepatu ngoten niku 24 jam sehari semalam oleh nganggo gak dicoplok sehingga wudune sampai ping 5 niku modele kaya ngoten niku mboten usah dicoplok namung diusap ngenten tok. Mungkin nek wis sehari semalam istilahnya pun kadaluarsa waktune rukhsahnya niku dilepas wudu normal sik terus dienggo malih. Dienggo malih mangke 1 hari ke depan malih niku carane wudu namung koyo ngoten terus salat tetep ngangge sepatu. Nah, dadi kita saged jaga sepatune niku mboten kena najis. Niku nek ten ngene dalem mboten lunga, khador istilahé. Tapi nek lunga niku malah kita pikantuk ngangge sepatu niku sampai 3 hari 3 malam. Ora usah dicopot. Dadi pas nunggang kuda utawa nunggang unta niku nunggang kendaraan niku tetap sepatuan. Dadi umpama mantun pipis, mantun tilem, mantun buang air besar, hadas kecil niki. Maka mantun kita istinja terus kita wudu, tutuk kaki niku namung diusap tok ini. Mboten usah dicoplok disiram, wadem. Diusap tok sepatune terus langsung sholat. Kecuali nek jinabat. Nah nek jinabat hadas gedhe kudu dicoplok, kudu mandi besar. Matun-matun didamel maneh teman-teman. Nah niku salah satune hukum niki sing panjang niku bahas niku wau. Terus kemudian sing ten akhir mawon langsung. Ten akhir niku ndhawuhaken bahwa Allah nggih ndamel menungso nggih ndamel langit bumi niku mulai awal pun dibuka lawange tobat maftuhan lit taubah. Dadi Allah pun mulai awit damel langit bumi iku pintu tobat wis dibuka lebar-lebar, ra tau dikunci. La yuhlak, tidak pernah dikunci. Ditutup ora tau apa maneh dikunci. Hatta tatlu asyamsu minhu. Dadi tiang-tiang sing badhe tobat monggo nglakoni dosane gedene kaya apa, jenise dosa masyaallah. Rumiyin niku sampai enten tiang sing nglakoni dosa niku sing rumangsane luwih gedhe timbang langit bumi. Dadi enten sahabate Kanjeng Nabi sampai mboten mangan ping 3 dina. Mboten mangan 3 dina, masyaallah. Kuru ngoten. Depis ten ngene masjid niku, nangis-nangis. Terus ditanggleti kali sahabat. "Lah po aku nglakoni dosa, pengin sowan Kanjeng Nabi rawani. Ayo diterno karo kanca-kanca diterno." "Napa sampean?" "Kula dosa Kanjeng Nabi, dosamu apa? Pokoke gedhe Kanjeng Nabi." "Halah, dosamu kali bumi gedhe ndi? Gedhe dosa kula." "Oh, ono dosa luwih gedhe. Dosamu kali langit sapitu gedhe ndi? Tasik gedhe dosa kula." Kalau diasana, nek karo kekuasaane Allah, karo
maghfirane Allah gedhe ndi ayo. Langsung gak wani. Nek nyebut Allah kita sik gedean Allah titik. Tasik gedean. Tapi nggen kula gede koyok-koyok kula mboten mungkin di ngapura. Lah ya piye dosane ya apa? Dosa kula niku tukang keduk kuburan. Tekung keduk kuburan. Lah pas wae ngeduk kuburan niku kula tukang maling. Nah, tukang maling kain kafan. Tukang maling kain kafan. Sa siji dalu, nah kan malingnya kan dalu. Siji dalu kula keduk-keduk. Enten mayit estri. Kain kafane dianyar, mati wingi sore. Mati sore bengi dikeduk. Dipendet kain kafane. Udo terus dikumpuli. Mayit niku dikumpuli. Mantun dikumpuli nggih kain kafane diringkes kape munggah. Niku mayite sok ngomong. Cek mentolone awakmu. Aku karo wong-wong Islam iki ditutupi karo kain kafan sing rapet. Mbok buka. Aku pas matiku diadusi, disuceni, diwudoni karo wong-wong kok malah mbok kei hadas gedhe. Niku keplayon langsung. Ngerti ana mayit muni ngono langsung keplayon. Keplayon terus lha niku akhire gak mani mangan 3 dina niku. Saking wedine niku. Pengin tobat rawan. Lah pas Kanjeng Nabi pireng nonton niku, Kanjeng Nabi langsung duka. Cek mentolone awakmu yo. Nyek nyolong otok ngono lho maksude. Lek nyolong otok kok sampe ngudani ku lan kejahatan nyolong niku nek ngapunten nek nyolong umpama nang ngene omahe wong sing turu. Niku kan wong sing turu mangko saged tangi, saged laporan kan nggih. Enten pembalasan ngono lho. Cara ngono wong gelut ku rada level lah. Lah iki nyolong nang gone mayit sing ra iso bengok-bengok, ra iso bales. Mestine kan mboten iso bengok-bengok, mboten iso bales. Tur mboten nyamung dicolong tok, terus dikumpuli. Akhire saking kebacute mayit iku sing mestine ra iso ngomong, ra iso bales, akhire sampe ngomong. Berarti kan saking kebacute dosane, saking kenemen dosane. Akhire sampe wis minggat-minggat pamene. Dosamu gedhe pancen. Kalau Kanjeng Nabi diusir, tambah duka malih. Tambah wis nang padang pasir ku gulung-gulung gak karu-karuan. Ya Allah, nabine jenengan mawon mboten purun nrimo kula terus ten pundi kula lek njaluk tobat, masyaallah. Akhire malaikat Jibril negur Kanjeng Nabi. Nggih diperintah Allah niku. Kanjeng Nabi pikantuk salam saking Allah ngeten-ngeten. Kanjeng Nabi kira-kira langit iki wae sapa? Ya wae Allah. Lah bumi wae sapa? Wae Allah. Makhluk menungso wae sapa? Ya wae Allah kabeh. Kabeh wae Allah. Lah tobat iki wae sapa? Sing berhak nerima tobat iki sapa? Ya Allah. Nah, nek umpama Allah nerima tobat mosok sampean ora. Nah, kasarane ngoten lho. Terus Kanjeng Nabi akhirnya sadar ya wis nggih. Aku salah. Terus akhirnya nimbali sahabat golek ana wong sing wingi golek ibu. Masyaallah. Golek nang omah gak temu nang kono gak ketemu iku nang waduh nang padang pasir iku awake wis tambah kuru ngono masyaallah. Terus akhirnya ditimbali sahabat, sampeyan ditimbali Kanjeng Nabi. Ono opo aku kabeh diuring-uring maneh ora. Wis sampeyan wis di timo karo Kanjeng Nabi dikongkon rawuh rono. Wis akhire nderek. Nek mboten salah niku pas maghrib nopo. Asar nopo maghrib lho. Maghrib nggih, maghrib. Pas maghrib terus mesisan adzan qomat. Akhire nderek jamaah. Lah pas Kanjeng Nabi nu maos ayat kula kesupen ayate nopo. Dari durung mantun ayat niku. Salate dereng mantun. Niku pas Kanjeng Nabi maos ayat niku langsung bengok tenggene lebeti salat niku. Allah, saking gedhe dosane langsung brek mati. Salate dereng mantun niku. Nah, niku terus kali Kanjeng Nabi didhawuhi nek ngonten niku pertanda dosane wis disepuro diterima tobaté kare Allah. Sak gedene dosa niku pun disepuro kali Allah. Makane kita sering pireng mangke insyaallah nggih enten hadis sing enek wong mateni 9 dosa 9 niku lho. Ya. Terus kan
ana siji terus ngaran gedhe men dosamu mateni sampai 90 songo ora bakal diterima Allah malah dipateni pisan. Nah wong dipateni pisan dijangkepi 100 malah. Nah, terus mari ngono alhamdulillah tanglet kali Ustaz Jombang. Alhamdulillah. Nah, Ustaz Jombang ya ora wani kok. Lah aku ngomong gak diterima, aku dipateni bisa. Terus diomongi, "Oh iso tobat, tapi tobaté ra nang kene, ora nang sini." Lho nang sini kenaen tobate. Rodok sorose. Nah, tobatin nang ndi? Rodok ngulon. Ya budal nang Solo kono. Budal nang Jogja utawa rodok ngulon lah. Nah, dikongkon mlaku rada adoh dikengken pinuju ten kene dilalah tengah dalan sedo. Nah, sebenarnya keinginan tobaté pun enten, tapi ikrar tobate cara tobate piyambake dereng ngertos, tapi pun diarahno tobat lah. Diarahno tobat purun ngelakoni carane tobat niku pun termasuk cirine tandane wong tobat. Atus kula aturaken carane tobat ya napa? Nek saged salat tobat nggih salat tobat. Nek mboten saged nggih ngathah-ngathahaken maos istighfar. Terus kok kita nggadah kerentek nglakoni ngonten niku, nggih niku termasuk bukti nek kita purun tobat. Pun insyaallah kita mboten usah ragu, kita sebagai makhluk Allah napa malih tiyang Islam niku insyaallah disayang kali Allah, disayang kali Kanjeng Nabi. Ampun sampai ngecewakno Allah, ampun sampai ngecekno Kanjeng Nabi, lek duwe salah, duwe dosa utawa nek semasa kita tasih diparingi sehat, diparingi urip ngenten iki enggal-enggal ndang taubat. Terusan pun wonten mawon mugi enten manfaate. Atus sing tangletaken hati sing benjing-benjing tambah dawa-dawa niki benjing. Ayo. Teman-teman benjing. Oh, benjing. Oke, pripun? Istighfar itu apa harus? Oh, mboten. Zikir sing kedah wudu niku namung zikir sing salat kali zikir sing maos Al-Qur'an kali nyepeng nek namung jenengan beto tasbih diuter-uterno utawa sing cetekan iki lho napa niku elektrik niku mboten usah wudu mboten napa bahkan waktu haid mboten napa-napa waktu haid waktu nifas mboten masalah mboten enten syarat sing ketat lek ngoten niku menawi Ustaz salat tobat itu harus dikerjakan malam hari atau pagi hari? Boten, sewaktu-waktu saged. Nah, salat tobat niku karena salat tobat itu adalah salat yang tidak punya waktu dan tidak punya sebab tertentu, maka tidak boleh dilakukan di waktu yang dimakruhkan atau diharamkan. Cuma niku tok. Kapan niku? Mantun subuh sampai padange srengenge niku wonten angsal. Jadi mantun subuh sampai srengenge pun 6:30 lah. Niku dereng angsal. Nek ndukur 6:30 monggo, disarno kali duha monggo. Terus pas waktu istiwa srengenge teng nginggil pas niku jam 10:30 niku mboten angsal. Mangke nek bar zuhur mangke jenengan sarengno kale qobliyah zuhur napa ba'diyah zuhur mboten napa-napa. Kali sing nomor 3 nggih niku bakdo asar sampai sadurunge maghrib sampai surup srengenge niku mboten angsal. Nah, karena napa niku salat tobat niku mboten termasuk salat sing enggak ada waktu tertentu utawa sebab sing muqarin atau sing mutaqaddim. Dadi mboten angsal teng 3 waktu niku. Liyane niku monggo. Cuma memang nek kita ningali saking napa dawuh-dawuh niku paling nikmat salat dalu atau salat tobat istighfar termasuk niku paling nikmat enten wayah dalu. Nah, tapi mboten usah ngenteni terus berarti ngenteni dalu ae mboten usah. Cuma secara rasa niku nikmate niku nek nikmat dalu. Termasuk sajane istighosah bareng niku kan nikmate nek wayah dalu niku termimil ten Allah. Pun monggo Bu. Masyaallah kathah men iki. Oh, pemawon iki.
Nggih. Lah, nggih. Napa? Hawane nggih asrep, tapi panas kering, nggih. Nggih. Nggih, masyaallah. Tumbas ten pundi ngenten iki? Pak Anang, hobi masak. Monggo Bu. Oh. Monggo Bu. Monggo. Nggih, monggo. Wae coba nang. Ya Allah lagi dia. Jujurnya Bu. Ngersane es, mungkin aku anu takutnya gak ngersane. Tapi kan Mbak. Iku sale es. Nggih. Boten ayan to niki. Es. Sane. Oh, kula ketinggalan kados. Sat itu. Lengkap nih. Monggo. Terus ayan. Bu Siti takutnya atas. Request kok Bu Siti. Atas. Monggo Bu. Kacangnya ada. Lapisan ini. Oh, puding. Oh, nangka. Iya. Tahu isi tapi isi daging. Ini soai. Ayam suwir. Ayam suwir contoh. Ayam suwir. Masya Allah. Oh, enten. Nggih. Terus nek pesen saged request nggih. Monggo Bu, mau weso niki. Nongko nggih. Lagi enten napa? Strawberry. Padha koyo maem niki Bu. Padha koyo maem. Lha nggih. Muatah. Orang
Ikut dilebokne nang Gak dikasih. Mboten sak tambah gendis sih, mboten sak. Manisnya beda. Manis susu ya. Masya Allah nyang. Kasih koper ya kan. Belajar. Dan emat celoknya sing nyambel Pak Pokoknya Pak Anang gak kena tuduh. Dodone ginjing enggak dodone. Segala PR. Ya ini top markotop. Ini bapak-bapaknya langsung cuek. Wah, ya. Kelasan Pak. Ada Masya Allah. Namanya Pak Anang. Matus ngenten kita sini mboten enten. Kita mriki Dan tok. iki enten iki. Nah, kita mriki tok. Ini aneh. Tidak dijual bebas iki. Dalam dia belum betinten ya tang mbak ini cepalan itu. Lalu Mas Prima nggak mandan cek oleh es. Masya Allah. Mandan kemandian panas. Kali mau nangani betul itu es. Terus pun komplit. Nah nggih. Enten tok. Padahal remin perawat nggih. Panas. Betul, seperang pilihan. Oh supir. Yang pernah sekolah itu Putrane. Boyo kelas B anu masuk tak kerasan betul. Kamu supir. Nah, sing perawat. Alhamdulillah. Bajinge Betul, nomor kali. di foto niki. Mosok ono foto mbiyen. Nang tanduk Bu terus elok ese. Dadi pun dinas nggih. Wonten rumah sakit Madinah. Oh, sing enggal. Monggo, saya kersane mau nambah es. Sumur-sumur. Denggeng loh ya. Monggo, saya kang tambah es monggo. Masya Allah kayak gelegean Masya Allah. Alhamdulillah. Ini 3 kali gelenggeng loh nggih. Nah nggih. Ketika ada Rasulullah 3 kali gelenggeng. 3 kali nafas. Kula tutup riyen nggih mangke dilajengaken nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa
وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Wonten kang kathah matur nuwun Bu, Pak Anang sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo